ting ting tang tat tat mbok bubuk tong mbok bubuk minta lima guru yai ya mak ini ngomong gak kerja arah kok ya. Ya, ngerek bubuk. Hei, ono pitik kae? Amasan pitik? Amasan pitik? Hei, enggak. Tak omongi. Tak omongi. Nek kegelaran hati apa? Polisi, tenane. Hati polisi. Bubuk. Bubuk ya. Bubuk ya. Bapak tak nganu mentasi kebahan ya. Oh, enggak bubuk. Apa bubuk ini bubuk sih? Ya. Ala bubuk ini bubuk sih. Kok meneng ae to? Kangen karo mae. Oh, ora tau yai mae. Oh, mae nang ditu mae. Mae ki golek duit. Mae ki golek duit, tau? Tau? Mae ki golek duit kae, ono mas-mas kae. Sampai ya, Mas. Ya ke manuk, manuk apa meresani ge? Meresani. Oh, manuk e, manuk e. Mabur meneh manuk e. Kan, tangkap aja mulir-mulir wae. Kan kok mulir-mulir wae. Sekolah dia, Mas. Ya ape manuk ah. Ape manuk, kok ape manuk tuh? Ya dah. Ora gereja telu kagak loro. Ya pas arek iki. Oh ya. Hei, nek wis gedhe mesti arahnya ke lima nok. Oh, mau wis ke lima nok, arahan. Yo tak gawe mie susu nggih bubuk ya. Bapak tak ngentasi kumbahan sih ya. Ya, engko mak yai, engko mak yai suri ya. Bubuk. Hayong ini kilur nek wong lanang yo malah ora nyambut gawe iki. Mopeni pemeyang momong sak piturute. Hayo gek mergo nganggur kuwe. Tapi sesuk nyong tetep kudu kerja. Bicarane anak bojo yo sinau omah. Amarga wong lanang kuwe yo wajib nafkahi, yo ngomah-ngomahi. Lan sak piturute. Aku malah nangis tuh kiyong. Entah nih ya ceritanya sesuk meneh matur suwun.